Para bapak, para ibu, mungkin sampun wong sawangsul dipun terangaken kalian Bapak Lutfi mengenai ziarah. Ziarah niku insyaallah bijang Sabtu. Padahal binjang Sabtu niku nek kula hitung saking istirahat kula kudu mboten oleh bicara niku nembe seminggu. Nah terus mengke teng Purwodadi niku kula dijaluk ceramah. Waktu ziarah niki mengke nginepe teng satu dusun tengene Purwodadi. Mengko mengke tiyang kampung slametan sedoyo. Badhe njapin jenengan niku slametan wong sak kampung. Istalune pengajian kula kangge ngisi ngaji teng riko. Iwingi kula sak bangka pengker lo datang Purwodadi jamah saliliah niku tasik sekedik kula isi ngaji sepisan barengaten terus rombongan nenten dua bis biat teng Tulungagung, rombongan malih biat teng Tulungagung mirengaken pengaosan kula sepindah. Bismillah badane niku nyuwun kula isi malih mbijing sambil ziarah kubur lajeng pengen sami istirahat lajeng kula mengke ngisi ngaji teng riko sedalu. Injingipun nerusaken perjalanan. Terus bidalipun mengke antawis jam 7 dateng makame Mbah Ye Wahab. Ulama-ulama sak tambah beras niki mengke dijamak. Wis berangkat insyaallah mungkin mandek wonten Bluro. Wonten Bluro niku wonten Sunan Pojok. Sunan Pojok niku wonten sebelah Masjid Bluro. Niku mantu putu kali Sunan Kudus. Terus mantu ini Sunan Kudus neng pun putu. Ajeng terus mengke datang ingkang pengen pirsani niko. Nggih film Joko Tarub. Niku sampun wonten Purwodadi. Wonten prapatan jenenge prapatan Ngantru. Niku kira-kira 7 kilo saking kota Purwodadi. Niku nganan. Nganan mekene enten desa jenenge Desa Tarub. Desa Tarub niku nganan berarti ngalor. Ngalor saking Desa Tarub niku enten makom, niku namung setunggal. Biasane makom kusuk jejer kalih. Makome sing mlebet teng jero ni gedung niku namung setunggal. Niku makome Ki Ageng Tarub. Mergo desa niku Desa Tarub, dadi Ki Ageng niku disebut Ki Ageng Tarub. Niku nek ngalur terus nika enten Sendang kira-kira 3 kilo. Saking Ki Ageng Tarub niku enten Sendang sing biyen Sendangku kanggo adus widodari niku. Yeah. Terus akhirnya enten widodari sing kecekel situ jenenge Nawang Wulan. Akhirnya pun dirabi kalian niki Joko Tarub niki. Lah Ki Ageng Tarub niku asmane Sayyid Ibrahim.
Namine Sayyid Ibrahim. Sayyid Ibrahim niki putrane Maulana Malik Ibrahim sing teng Gresik. Teng Gresik niku wonten Maulana Malik Ibrahim. Niku bapake Sayyid Ibrahim sing karane Ki Ageng Tarub. Terus Maulana Malik Ibrahim niku putrane Zainul Barokat. Zainul Barokat niki sederek kalian Maulana Ishak, sederek kalian Ibrahim Samarkandi. Ibrahim Samarkandi, lajeng Maulana Ishak, terus Zainul Barokat. Kisane jenengan ngertos nggih. Jluntrunge Wali Songo ku ya apa ngoten. Di Sayyid Ibrahim niku Ki Ageng Tarub niku dhisik munggah. Bapake jenenge Malik Ibrahim. Malik Ibrahim bapake jenenge Zainul Barokat. Zainul Barokat niki putane Sultan Aulia Jamaluddin Husain Kubro. Sanes Jamaluddin Ahmad. Ning Jamaluddin Husain Kubro tiyang riki ngarani Jumadil Kubro. Mungkin sambil kula terangaken sifat-sifate wali ning kula alon-alon ngeten mawon. Teng mriki istilahe Jumadil Kubro. Jamaluddin Husain Kubro. Ki satu riwayat. Jamaluddin Husain Kubro niku makame tengene Al-Baqi' Madinah. Makame teng Baqi' Madinah. Sejarah teng Indonesia niki makame teng Troloyo. Teng Troloyo, Trowulan nganan ngidul ya. Niku nggih Jumadil Kubro Jamaluddin Husain Kubro. Niku saking Kanjeng Nabi pun turun rolikur nggih. Sampun turun kalih likur. Jamaluddin Husain Kubro niku putane Ahmad Imam Basyah. Ahmad Imam Basyah putane Amir Abdillah Khan. Iku julukane Sahingsah. Putane Abdillah. Putane Alwi. Putane Muhammad Sahibul Mirbat. Putane Ali Hali Kosam. Putrane Ali Alwi. Putane Muhammad. Putrane Alwi. Putane Abdillah. Putrane Ubaidillah. Putane Ahmad Al-Muhajir. Ahmad Al-Muhajir niki tiang sing pertama kali hijrah tengene Yaman teng Hadramaut. Nalika niku Irak diserang kalian paham bid'ah. Nah, satu-satunya tiang sing nyekeli paham Ahlus Sunnah wal Jamaah niku Sayyid Ahmad. Sayyid Ahmad niki satu-satunya orang yang kukuh nyekeli paham Ahlus Sunnah wal Jamaah. Padahal waktu niku Irak pun diserang kali paham Syiah.
Saniki jenengan pun pirsa piyambak tengene radio, teng surat kabar, teng televisi, televisi, niku kan rangaken paham Syiah, paham Syiah. Enten paham Khawarij, enten paham Murji'ah, enten paham Kilabiyah, macam-macam. Niki akhire Ahlussunnah wal Jamaah terjepit. Akhire pun Sayyid Ahmad niki hijrah. Hijrah menyelamatkan paham Ahlussunnah wal Jamaah teng Hadramaut. Hadramaut tengene Tarim, Hadramaut Yaman. Bah teng riko panjenengane nggih ngumpulaken umat-umat Islam niku dididik. Dididik Islam di dalam paham Ahlussunnah wal Jamaah. Akhiripun muncul dari Hadramaut niku para ulama, fuqaha, auliya sing paling kathah wali-wali niku muncul saking Hadramaut. Saking Hadramaut Yaman. Mila sampai sepriki niki pahami tasik mulus teng Yaman. Siji kali paham teng Mesir, teng sampun campur. Teng Mesir niku sampun bebas paham. Menawi wonten Yaman niki tasik murni nggih. Ahlussunnah wal Jamaah. Niki sampai nurunaken pinten sampai Jumadil Kubro sampai Sunan Ampel. Dipunhitung mulai saking Ahmad Al-Muhajir. Niki dihitung hiji, loro, telu, papat, lima, enam, pitu, wolu, songo, sepuluh, sebelas, rolas, telulas, empat belas. Sunan Ampel niku pun turun 14 saking Ahmad Al-Muhajir niki. Lah Ahmad Al-Muhajir niku dateng kanjeng Nabi isih turun pinten 10 nggih. Hitung saking kanjeng Nabi pun turun 10. Saking Ahmad Al-Muhajir dateng Sunan Ampel turun pinten niku wau? Nun 14. 14 ditambah kali 10. Nggih. Ini Sunan Ampel niku tengahnya Nabi niku pun 24. Nggih. Pun turun 24. Dan saniki enten Sayyid, enten Habib ngaku turun 24 niku berarti barengane Sunan Ampel. Barengane Sunan Ampel. Ahmad Al-Muhajir niki bin Isa Al-Basori bin Muhammad An-Naqib bin Ali Al-Uraidi bin Ja'far Shadiq jenenge Abdillah bin Muhammad Al-Bakir bin Ali Zainal Abidin bin Husain. Husain putrane Sayyidah Fatimah kali Sayyidina Ali putrane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mengke ceritane Joko Tarub niku, Joko Tarub, Ki Ageng Tarub nggih. Niki pun turun selawi nggih. Saking Kanjeng Nabi pun turun selawi. Dikaleh Sunan Ampel ku saundak, saundak. Turun selawi. Lah Ki Ageng Tarub nuwun sewu. Sing Tarub rabi kali widodari niku gadah putra tiga. Gadah putra tiga akhire widodari ku nemu selendange. Niki selendange ku didelikno. Kali Ki Ageng Tarub ku didelikno. Kro didelikno gak iso bali teng swarga. Nggih. Gak iso bali. Akhiripun sampai dua anak tiga.
Ya tak tiga niku wedok kabeh. Nomor siji jenenge Nawangsih. Nomor loro jenenge Nawangsasi. Nomor telu jenenge Nawangwulan. Nawangsih, Nawangsasi, Nawangwulan. Terus Nawangsih niki dirabekno oleh Lembu Peteng. Nuwun sewu, Lembu Peteng. Jenenge pangeran-pangeran-pangeran nek nganggo tembung lembu. Niki turunan Majapahit. Ngapane nganggo jeneng Kebu? Kebu Kenongo, Kebu Kaniguro, Kebu-Kebu, niku turunan Mataram. Jadi nganggo tembung Kebu, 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 termasuk Kebuan. Niki turun Mataram. Nek Lembu, Lembu, niku keturunan Majapahit. Lembu Peteng niku biyen jenenge Bundan Kejawan. Bundan Kejawan niku putrane Brawijaya kelima. Brawijaya kelima niku sakit sanget gak iso waras. Jarene pujangga bisa waras nek rabi wong desa. Rabi wong desa rupane elek. Padahal raja niku mesti putri-putri raja. Sing pertama Majapahit niku mendhet bojo saking putri Cempo. Cempo niku Kamboja ngriku. Jenenge anu putri Cempo sing pertama garwane sinten Brawijaya niku. Jenenge Martaningrum. Martaningrum niku niki saking putrine raja-raja. Terus kaping kalih niku saking Cina putri raja, kaping tiga saking Begelen Magelang, kaping papat saking Cina malih. Cina malih sing gadah putra Raden Patah. Sing Cina sing dhisik gadah putra Alio Damar tengene Palembang. Nah, sing saking Begelen niku gadah putra kalih. Putra kalih niku jenenge Lembu Kenongo. Lembu Kenongo niku alias Joko Tole. Joko Tole sing manggone ning Madura. Sing makame tengene Pamekasan, Sumenep, teng Sumenep. Terus gada adik jenenge Lembu Kanigoro. Lembu Kanigoro niku dadi Betara Katong tengene Ponorogo. Doro Katong Ponorogo niku adike Joko Tole. Siji ning Madura, siji ning Ponorogo. Mane sampean delok wateke padha. Ponorogo senenge nganggo udeng-udengan, nganggo kaos lorek. Loreke Malang, celanane komprang. Madura nggih ngoten sami. Sing Madura niku jenenge Lembu Kenongo alias Joko Tole. Sing Lembu Kanigoro niku tengene Ponorogo Bathara Katong. Terus kanggo sing nomor 5 saking desa. Wong desa. Nah, kok abin desa jarene bujangane lorone gak bisa waras. Nek ora rapi wong desa niku. Wis desa rupane elek.
jenenge mawon api wandan kuning, jenenge wandan kuning. Lah wandan kuning dirabi kali Brawijaya kelima oleh 10 dino lorone waras. Mbuh saking pinter gawe jamu be. Wong Jawa, wong desa. Akhire gadah anak, anake disebut Bundan Kejawan. Lah Bundan Kejawan iki terus akhire bareng wis dewasa lelono sampai dumugi Purwodadi. Saking riki, mojo pahit riki lono sampai Jawa Tengah. Wonten niku pinanggih kali Ki Ageng Tarub niku wau. Dipek murid kali Ki Ageng Tarub. Dimong dipelajari ilmu Islam. Padahal mojo pahit niku tasik Buddha. Tasik Buddha. Akhirnya pun terus mlebu Islam, nggih, dipelajari ilmu, akhirnya pun dipek mantu oleh putrane sing pertama jenenge Nawangsih, nggih, Nawangsih, nggih, Lembu Peteng mengke, bakdane saking sariane Ki Ageng Tarub, teng sariane Lembu Peteng niki, sandinge ngeten, nggih. Kira-kira gang sak desa niku enten sarian jenenge sariane Lembu Peteng. Ingkang sakniki tasih tengah-tengah dibangun. Dibangun luas nggih. Taun wingi sampun dipageri rata, sampun mulai damel tempat peristirahatane para ziarah. Wonten ngriku dengan sabdane Lembu Peteng biyen niku padahal Purwodadi niku susah air. Banyu niku golekane angel. Niku di sabdo niku metu sumure 1000. Sumur 1000. Ngejejer-jejer itu sumure niku. Jare juru kunci niki jumlahe 1000 yai. Tapi liyane dibuntu niku sing diurupi 300 gangsal. 35 sumur niku sing diuripi sumur niku. Lah terus Nawangsih niku gadah adik jenenge Nawangsasi. Nawangsasi. Terus Nawangsasi niki digarwa kalian Joko Kondar. Joko Kondar, Aryo Joko Kondar. Aryo Joko Kondar niku sing duwe anak jenenge Sayyidah Iroh. Terus Sayyidah Iroh niku digarwa Sunan Bonang Tuban. Sayyidah Iroh. Saman delok berarti Sunan Bonang kalih Joko Taru pernah nopo. Joko Kondar niki mantune Joko Tarub. Dua anak jenenge Iroh. Berarti Iroh niku kali sekalian Ki Ageng Tarub berarti mun mbah nggih mboten. Mbah. Di Sunan Bonang niku tengene Joko Tarub niku ngembah. Mbah. Iki pernah putu, putu mantu. Mantu kalian Ki Ageng Tarub Joko Kondar. Terus Joko Kondar niki gadah Mbak Yu. Gadah Mbak Yu jenenge Maduretno. Gadah jenenge Maduretno. Lho Maduretno niku digarwa kalih Raden Santri. Maduretno digarwa Raden Santri. Raden Santri niku kakange Sunan Ampel. Sing jejuluk Raja Pendito teng Gresik niku lho taun wingi tasih imut. Taun wingi pengen kula jak nggih teng Gresik
teng lore kulone alun-alun. Nggih, lore alun-alun nggih. Niki enten jenenge Raja Pendhita utawa Raden Santri. Nah, niku kakange Sunan Ampel. Ampel niku oleh wong wedok jenenge Maduretno. Terus Maduretno niku kalian Joko Kondar niki putane Aryo Briben. Aryo Briben niku putrane Aryo Galuh. Aryo Galuh ku putane Randu Kuning. Randu Kuning putane Aryo Mentaun. Aryo Mentan putane Aryo Banjaran Sari. Aryo Banjaran Sari putane Mundiwangi alias Raja Siliwangi Pejajaran. Raja Siliwangi Pejajaran. Ya Pejajaran itu kerajaan barengan kali Mojopahit sing dhisik Pejajaran. Nah, terus Aryo Briben bapake Maduretno ini gadah adik jenenge Aryo Tejo. Aryo Tejo niku gadah putra jenenge Candrawati alias Ki Ageng Manila digarwa Sunan Ampel. Sunan Ampel. Terus niku gadah adik jenenge Raden Sakur. Raden Sakur niku dadi bupati jenenge Wilotekto. Gada anak Raden Sahid Sunan Kalijogo. Bulet pun, bulet pun. Sunan Kalijogo. Ya, itu kok ditulis mawon. Mungkin ya pengen anak ya di disusun sing apik di fotokopi. Ya, ini kebong sekedar anu disik cerita disik. Kira mengira badhe ziarah teng Ki Ageng Tarub pas soale. Terus Ki Ageng Tarub ku sing pertama putane jenenge sinten? Nawangsih niku dirabi kali Lembu Petang. Nggih. Putane Brawijaya kelima. Terus adike jenenge Nawangsasi dirabi kalian Joko Kondar. Joko Kondar kalian Nawangsasi duwe anak jenenge Iroh. Iroh dirabi Sunan Bonang lho. Iroh dirabi Sunan Bonang. Bon niki nek kula citane Sunan Bonang ku teko Madura niki mengke. Niki guys to nyeritane Joko Tarub. Ajeng nuwun sewu mengke bakdo saking Lembu Peteng. Niku nggih sinten Nawangsih nggih. Nawangsih niku jeneng Jawa. Jeneng arepe jenenge Sarifah Sufiyah. Namine Sarifah Sufiyah. Sarifah Sufiyah to soleh Lembu Peteng. Niku kagungan putra jenenge Ki Ageng Getas Pandhawa. Ki Ageng Getas Pandhawa alias Ki Ageng Kentos. Ki Ageng Kentos. Sanes Ki Dalang Kentos niku. Jadi kan enten Ki Dalang Kentos yang rambut itu. Iki Ki Ageng Kentos utawi Ki Ageng Getas Pandhawa. Nah, niki manggene tengene Kota Purwodadi. Wonten Kota Purwodadi. Ki Ageng Getas Pandhawa gadah putra jenenge Sayyid Abdurrahman. Ki Ageng Sela. Ki Ageng Sela dadi rute mengke batas saking Ki Ageng Tarub dan Telembu Peteng terus liwati perapatan malih ngiri ngiri niki dateng Ki Ageng Sela.
Jadi ki ageng selo soalnya manggun ning desa jenenge desa selo. Desa selo. Tengriku wonten potone raja-raja Mataram mulai dari raja pertama sampai saat ini. Niki enten potone tengene makam iki ageng selo. Saat tulisan-tulisan silsilai wonten. Ki ageng selo sing sejarahnya nyekel bledek. Nyekel bledek. Lajeng bledek niku dicancang tengene wit jenenge wite kula lali, mengki sampean takon. Tengarepe makam niku sisih kiri pojokan ngoten enten wit sing ben kanggo nyancang bledek. Wit niku sane kantun terubusan-terubusan ngoten. Terubusane wite sing asri pun mboten enten. Terubusane ngoten. Jadi witir pun mboten enten saking pangkale niku tukul kuwadah. Niku penziarah diperkenankan amek pitung lembar. Kangge nopo kangge tombo sakit nopo mawon. Nggih. Nggih, sama name. Tapi aja dibrondoli. Wes sampean brondoli. Lah sing kula ajaib niku wong ziarah sak mono kae padha amek padha amek kok gantek godhonge godhonge kok mboten entek niku mendhet pitung lembar tapi nek sing nakal ya sampe kathah lembar mboten diitung. Nah niki Ki Ageng Selo. Terus Ki Ageng Selo niku gadah putra jenenge Ki Ageng Anis Ngelawian Solo sing sakniki kapane hol rame niku. Nggih. Niku terkendali teng niku Habib Anis. Habib Anis niku rame hol. Niku sing hadir niku kuwatah ulama-ulama saking Hadramaut niku sami hadir. Habib Anis Ngelawian Solo kapan-kapan mengki ngriku. Ajeng Habib Anis niki kagungan putra jenenge Ki Ageng Pemanahan. Nanti pireng ya, Pak. Ki Ageng Pemanahan. Terus Ki Ageng Pemanahan ku gadah putra jenenge Syekh Abdurrahman alias Suto Wijoyo. Pir Suto Wijoyo. Nanti pireng nggih. Suto Wijoyo alias Mas Ngabai Loring Pasar. Mas Ngabai Loring Pasar Suto Wijoyo anak angkate nggih Prabu Hadi sapa? Joko Tingkir niku lho. Nggih. Nggih. Nggih, niku Hadi Wijoyo. Ngeten? Hadi Wijoyo. Hadi Wijoyo alias Joko Tingkir Sultan Pajang. Sultan Pajang. Joko Tingkir niki kagungan putra angkat Suto Wijoyo. Gadah putra-putra piyambak jenenge Sayyid Abdul Halim. Jenenge Sayyid Abdul Halim. Lah Joko Tingkir niku jenenge Sayyid Abdurrahman. Abdurrahman gadah putra Sayyid Abdul Halim alias Pangeran Benowo. Pangeran Benowo. Nah, terus Syekh Abdurrahman alias Suto Wijoyo niki nalika dadi anak angkate Joko Tingkir Sultan Hadi Wijoyo niku dikongkon ngalahno Arya Penangsang. Arya Penangsang niku teng Jepara.
Arya Penangsan iku murid kesayangane Sunan Kudus. Arya Penangsan putrane Sultan Trenggono Demak. Sultan Trenggono niku putrane Raden Fatah. Raden Fatah Raja Demak gadah putra Trenggono. Trenggono gadah putra salah satunya jenenge Arya Penangsan. Terus niki gadah putra malih jenenge Sunan Mukmin. Niki Sunan Mukmin niki manggon niku cedhek kalian Syekh Jangkung mengke. Ono makame niku tengene Sukolilo Pati. Terus gadah putra malih sing digarwa kalian Joko Tingkir. Gadah putra malih jenenge Ratu Kalinyamat. Bon, niki mengke sing kula sebut niki mengke diparani. Ratu Kalinyamat niki digarwa kalih Sultan Hadirin. Sultan Hadirin ku saking Kamboja. Saking Kamboja kerajaan Cempa. Saking Kamboja. Lho niki bareng dipek mantu kalih Trenggono. Duleh Nurati Kalinyamat niki akhirnya dadi sultan, dadi ratu. Ganteni Trenggono. Ganteni Trenggono. Lah, niki jenenge anak mantu. Joko Tingkir nggih mantu tapi dadi sultan Pajang. Orang ganteni Trenggono mboten. Sing ganteni Trenggono niku jenenge Sultan Hadirin. Ora Bapak Arya Penangsan niku anak lanang. Kok ora diangkat dadi ratu? Sing diangkat dadi ratu kok mantune, ngoten lho. Cara sampeyan ya napa, Pak? Nggih. Niku nek bangsane kiai gak apa-apa. Sing diangkat dadi mewakili mantune gak apa-apa kaya lir boyo niku. Sing gantene Mbah Abdul Karim ku mantune Mbah Marzuki. Mbah Makhrus Ali ku mantune, gak apa-apa nek kiai. Niki jenenge kerajaan. Anake gak diangkat dadi ratu, sing jenenge Arya Penangsan niku. Sing diangkat dadi raja malah mantune jenenge Sultan Hadirin. Akhiripun terus utusan pembunuh. Sultan Hadirin dibunuh atas perintah Arya Penangsan. Arya Penangsan niku sing digdaya duwe jaran sing digdaya jenenge jaran Rimang. Jantimang ku digdaya rupane ireng jarane lanang. Jantimang wis pendek nek numpak niku jarane digdaya Arya Penangsan digdaya. Nah, bareng Sultan Hadirin niki dipateni kalian Arya Penangsan. Terus ratu nih jenenge Kalinyamat bojone, bojone jeneng Ratu Kalinyamat. Niki terus lungo tengene alas jenenge Donorojo. Donorojo niku daerahe daerah Bang Sri, daerah Pak Ton, Pak Sultan Abdul Hadi niku daerah Bang Sri. Teng Donorojo niku topo mudo Sinjang Rikmo. Topo mudo topo ya ngene kok jenenge topo mudo mudo niku nek cara ketoprak mudo mlejet nek cara lakon ketoprak mudo mlejet lho ning ngalas kok tupo mudo mlejet kuwi rak didoleki bocah angon rak didoleki cah ngarit. Niku mudo ku tegese mudo pakaian keraton. Ora macak ratu ngono.
tapi macak-macak biasa, macak biasa. Sinjang rikmo, sinjang nganggu sewek, sewek rikmo ku rambut. Itu rambutnya saking panjang, ku kena kanggu sewean, panjangnya rambut. Tuku niku sampai pirang tahun, kok sampai rambutnya dadi koyok sewek. Terus akhirnya disambangi kalian Joko Tingkir, Sultan Hadiwijoyo sambangi. Bani sambangi karepe Joko Tingkir kongkon neren leh poso. Oleh topo kongkon neren. Ning Ratu Kalinyamat muni aku gak leren soko topoku nek durung keset karo rambuti Aryo Penangsa. Jadi ora gelem leren sako topone nek durung keset, ngerti keset Pak nggih. Durung keset nganggu rambuti Aryo Penangsa. Arepun Joko Tingkir kundur utusan Sutawijaya. Sutawijaya anak angkatene wau. Sutawijaya putane Ki Ageng Pemanahan. Ki Ageng Pemanahan putane Ki Ageng Anis. Ki Ageng Anis putane Ki Ageng Selo. Ki Ageng Selo putane Ki Ageng Getas Pendowo. Ki Ageng Getas Pendowo putane Lembu Peteng. Lembu Peteng mantune Joko Tarub. Ki Ageng Tarub. Nah, Sutawijaya nganggo taktik ngerti mestinya dikandani kali Joko Tingkir pengapesane. Wong biyen ku digdaya kaya apa mesti duwe pengapesan. Pengapesan, pengapesane kadigdayane Aryo Penangsang, pengapesane jaran rimang iku nek nglangkai kali. Nek sampe nglangkai kali mesti kalah. Mulane ambek Sutawijaya sak temene kadigdayane sik digdaya Aryo Penangsang, kadigdayane. Tapi jarane ngoten. Jaran kan gak duwe akal. Jarane gak duwe akal. Gagak rimang ku jenenge jarane. Gagak rimang rupane wireng darane gagak mergo jarane ireng. Digdaya jarane. Lah Sutawijaya nggawa jaran wedok. Lah gagak rimang ku jaran lanang, Sutawijaya nggawa jaran wedok. Niku nggudha saka etan kali digudha. Dadi bolak-balik bokonge jaran ku didhepno ngulon. Be ditumpaki, ditumpaki wis Sutawijaya ngledhek, ngentung ngledhek. Lah bokonge jaranku blawe didhepno ning jaran timang mawon. Lah jaran timang ku gregeten wong jaran lanang. Lanang terus jaran wedok wis digodho terus. Arya Penangsang nantang, ayo nek wani nglangkao kali ngono. Sutawijaya yo nek wani melangkao kali yo ngono terus. Nggih. Akhire sing digodho duduk wonge tapi jarane. Jarane iku digodho kali jaran wedok ono mikal mikul mikal mikul akhire jarane jaran gagak rimang kebelet. Kebelet langsung nyabrang kali. Lah iki pengapesane wis. Nyabrang kali bareng nyabrang kali pun ilang katigdayane Aryo Penangsang ditugel gulune nggih. Kalian sinten kalian Sutawijaya. Sutawijaya akhirnya Sutawijaya niku diparingi hadiah. Diparingi hadiah tanah Mataram. Tanah Mataram tengene Solo. Dihadiah tanah Mataram. Akhirnya Sutawijaya menjadi raja Mataram yang pertama. Betane Aryo Penangsang. Nah niki kene opo sing Nusni Raja kok anak-anak angkat kok mboten anake dhewe.
Anak dewe jenenge Sayyid Abdul Halim alias Benowo. Ini kali Joko Tingkir mboten pareng ngurusi keraton. Tapi diperintah ngurusi agomo. Ngurusi agomo. Tegese terus pun dikongkon dadi kiai. Ora oleh dadi rojo. Dadi rojo. Mengki para bapak jenengan kumengki kolojak. Tenggene sing nurunaken rojo-rojo. Mengki sampean delok nggih. Delok agunge kaya ngono padha-padha putrane Rasulillah. Sing dadi raja mbek sing dadi ulama, mengki sampean delok nggih. Mengki nek badhe kondur saking pundi ziarah, mengki kula terangaken malih. Perbandingan barokah rejone sing dadi ulama kaya dene Sunan Ampel nggih, Sunan Bonang, Sunan Derajat, terus sing tengene Madura niki nggih, tengene Sunan Kudus, Sunan Muria, niku rame ne mboten karuan. Kene napa sing niki padha-padha sayyid, padha-padha ulama kok ora pati rame? Bagi jangan sakit bandingkan, ngene iki antarane rojo kali ulama itu. Ini kanjeng Nabi dawe itabiul ulama fa innahum surujudunya wa masabihul akhirah. Mboten enten itabiul umara niku mboten enten. Itabiul ulama. Mulane Joko Tingkir putrane sing jenenge Abdul Halim niki mboten pareng ngurusi raja kerajaan. Mboten enten terusi kerajaan Pajang niku mboten enten. Di begitu kerajaan Pajang niku ambruk niku ganti kerajaan Mataram. Terusane mboten enten. Niki lajeng Benowo niku terus gawe masjid, gawe pondok. Dimulai saking kulon, saking Magelang, Temanggung, mereka jenenge enten Parakan. Niku nggih Benowo niku. Dadi Benowo dikongkon parek ning nggone Gusti Allah. Kongkon parek ning nggone Gusti Allah, parek iku cedhek. Akhire marek Gusti Allah dadi kiai, terus disebut Ki Ageng Parakan. Parakan. Niku bareng pun gawe pondok, gawe masjid, santrine dadi. Benowo pindah. Wis iki nggonono terusno perjuangane, pindah. Teng Demak. Teng Demak dadi pindah malih teng Surabaya. Surabaya niku enten to jenenge anu Benowo, Kecamatan Benowo. Tengri kong genten makomi Mbah Benowo, Sayyid Abdul Halim. Ngingotan model gawi masjid, gawi pondok, dadi saat ini kon ngenggoni tinggal ngalih malih. Terus enten malih tengene tulung agung. Ngingotan iku. Mulah ngalih dahi pondok, saat ini dadi kon ngenggoni ngalih malih. Leh nyebar agomo modelnya kong ngenggoni. Mulane Benowo niku makame kathah. Tengene Demak enten, teng Tulungagung Bedalam enten, tengene Surabaya wonten, tengene Magelang nggih wonten. Nuwun sewu para bapak teruse mengke njenengan. Sultan Mataram pertama niku wau Sutawijaya alias Abdurrahman. Niku gadah putra jenenge Pangeran Pringgolaya. Gadah putra jenenge Padu Sinarso. Dhe putra jenenge Pangeran Darpa Sutopo. Gadah putra malih jenenge Kiai Nalajaya. Perungkut Ponorogo. Terus gadah putra jenenge Harun Basyariah Sewulan.
Sewulan Madiun nggih. Niki sing gadah putri digarwa kalih Mbah Hasyim Asy'ari. Nggih. Hasyim Asy'ari Jombang. Niki Sewulan Madiun. Niki terus sing gadah putra malih nggih. Jenenge Nyai Imam Santri mergo digawa kalih Kiai Santri. Terus Nyai Arfiyah awal. Kiai Arfiyah awal mojo dhuwur nganjuk. Kiai Arfiyah mojo dhuwur nganjuk. Niku terus gadah putu jenenge Ali Imron. Ali Imron niku sing gawe pondok pesantren Mojosari Nganjuk sing pertama. Terus niku turun temurun di pondok teng Langitan. Langitan. Sampai sana ini pondoknya dicepeng kali Abdullah Faqih Langitan. Oh niku turun saking Ki Ageng Pemanahan niku. Niku perlu sangat loh Bapak ngawruhi ngaten iki perlu sangat. Terus kula terusaken. Sing badhe kita ziarahi malih badane saking Ki Ageng Getas Pendowo mengke dateng Sukolilo. Sukolilo niku daerah Pati. Niki mengke mampir dhisik teng kakange dhisik. Sukolilo niku nggih dijuluki Pangeran Santri. Pangeran Santri alias Syekh Jangkung alias Syekh Saridin. Menawi jenengan sering ngrungokno ketoprak lakone Syekh Saridin. Syekh Saridin Syekh Jangkung niku manggone teng desa Landoh. Desa Landoh sing biyen duwe kebu sing sakti diarani Kebu Landoh. Nggih. Kebu Landoh. Lah kebo niku bareng disembelih getihe niku mili tengene banyu teng kali. Getihe niku diumbi kalih kul akhire dadi kul buntet nggih. Niku nek sampean sai ditembak diapakno gak tedas niku. Mungkin nek sampean kok sampean takon juru kunci, sinten Pak kul buntete ngono. Kul buntet. Nah, terus ke Bulandoh itu nek diirisi ngoten sak cuwil sak cuwil. Sak cuwil niku regane awis niku eketan juta sak cuwil. Loh aneh kulite ke Bulandoh niku wulu niku sik iso modot. Wulu niku ke Bulandoh. Iki sak menten mon sak kuku ngoten sak jempolan tangan sampan sai. Wis pendek gak tedas senjata tajam. Apa saiki ji ana apa gak. Mulane biyen niku wong sakti-sakti sampean delok ning film-film Joko Tingkir, Joko Tarub kaya ngono hebate. Oh yo cekelan. Lulangi ke Bolando. Yo diktoyo diktoyo. Nah, niki sinten Syekh Jangkung Raden Santi sing duwe ke Bolando niku sinten? Niki mengke akhirnya Syekh Jangkung dipek mantu kali Raja Mataram. Raja Mataram. Lho Syekh Jangkung niku putrane Sunan Muria. Sunan Muria niku jenenge Umar Said. Umar Said rabi kali adike Sunan Kudus. Adi Sunan Kudus ku jenenge Sujinah. Sujina rabi kali Umar Said duwe anak Syekh Jangkung. Ya mengke sampean klojak tengene Syekh Jangkung lagi. Lah Umar Said iku sinten Sunan Muria. Sunan Muria iku jeneng Umar Said. Niki garwa kali Sujina adik Sunan Kudus. Lah Umar Said iku putrane sapa? Putrane Sunan Kalijaga. Putrane Sunan Kalijaga
ibune ku jenenge Sayyidah Saroh. Sayyidah Saroh niku sinten putrine Maulana Ishaq. Ma Ishaq niku dulure Sayyid Ibrahim Asmara Konti. Dulure Ma Ishaq niku kawin nggih. Kawin tengene pundi niku tengene Aceh gadah putra jenenge Abdul Qadir. Gadah putra jenenge Sayyidah Saroh. Sayyidah Saroh Abdul Qadir. Sayyidah Saroh digarwa Sunan Kalijogo. Kalijogo putane Bupati Tuban Wilotikto. Nah, terus si Abdul Qadir iku dadi Sunan Gunung Jati. Sunan Gunung Jati Cirebon. Sanes Sharif Hidayatullah sanes. Sharif Hidayatullah niku nggih Sunan Gunung Jati tapi sing dadi raja. Sing dadi raja Cirebon, raja Islam. Sunan Gunung Jati sing niki mboten kersa dadi raja. Diwehno ning ngene Sharif Hidayatullah. Terus manggone ning Gunung Sembung. Sebelah Sayyidatullah ku enten gunung, munggah teng gunung nika enten makame Said Abdul Qadir. Lah Said Abdul Qadir ku ndi putra kalih. Sijine jenenge Sharifah Sufiyah. Nomor loro Abdul Jalil. Abdul Jalil niku dadi Syekh Siti Jenar. Siti Jenar. Mengki sampean klojak tengene Syekh Siti Jenar. Nggih. Siti Jenar ku Syekh Abdul Jalil putane sinten niku? Syekh Abdul Qadir Sunan Gunung Jati. Lah Sharifah Sufiyah niku dadi garwane Said Qasim alias Sunan Derajat. Sunan Derajat niku putane Sunan Ampel. Gadah putra malih jenenge Abdullah Faqih Syihabuddin. Dudu Abdullah Faqih Langitan, dudu. Abdullah Faqih Syihabuddin. Abdullah Faqih Syihabuddin niku jejuluke niku Ki Ageng Pengging. Ki Ageng Pengging niki makame tengene Butuh Pelupuh Seragen. Seragen niku nganan nggih. Terus nggih ngiri jurusan Purwodadi enten kecamatan Pelupuh mlebu desa jenenge Butuh. Tengen iku enten masjid gaweane Ki Ageng Pengging se asli nganti sakniki. Nggih. Payone ngoten nganggo sirap. Tengen iku enten makome Ki Ageng Pengging kalih makome Joko Tingkir. Joko Tingkir. Tengriku enten getek. Getek Joko Tingkir sing biyen digudho kali Bajul nika. Niku geteke sik wonten. Diade lemari kaca gedhe. Wong getek diade lemari ya gedhe lemarine. Nggih. Niku geteke sik wonten. Sigra milir sang gedek si nonggo bajul kawan dosa kang jakeni ing ngarsa miwahing pungkur sang gedek lampahnya Allah. Apa itu alon suarane alon pisan niku iki wonten jenenge sinten Ki Ageng Pengging niku jenenge Abdullah Faqih Syihabuddin. Terus niku gadah putra Syed Abdurrahman alias Joko Tingkir. Joko Tingkir di putra jenenge Pangeran Benowo.
Pangeran Benowo niku kagungan putra nek sejarah Jombang nek enten papat putrane. Nek sejarah Lasem niku tiga. Lasem tiga, siji Sayyid Ali alias Sumo Hadinegoro. Sumo Hadinegoro nurunaken kiai sing ageng kalih Ki Abdul Qohar niki makame teng Ampel Bluro. Nomor kali Mbah Ahmad Mutamakin. Mbah Ahmad Mutamakin Hajen, Hajen. Mbah Mutamakin sing wingi kita parani niku. Mbah Mutamakin Hajen gadah putra tiga. Siji Ahmad Hindro, Muhammad Hindro Kusumo. Sing makame lebih dipanggiaken tengene anu niko Gambiran. Niki sing ngulaken sampe tekan Kiai Sahal. Nomor kali Alfiah. Julukane Mbah Gudek. Gadah putra jenenge Mustajiroh. Niki gadah putra Ki Ageng telu. Siji Ki Ageng Sepuh Asnawi Kudus. Semulakan kiai ke sadarah Kudus Jeporo. Terus nomor kali Kiai Murtolo utawi Kiai Murtando. Kiai Murtando niku sinulakan kiai ke darah niku Mbang Sri niku sampai dumugi Pasuruan. Niku sampai saniki Ki Ahmad Subadar Pasuruan niku. Terus Kiai Jailono, Jailani, niki sunaken Kiai-Kiai Sarang, termasuk Mbah Imam, Mbah Zubir, Mbah Mun, niku Mbah Mun Zubir Sarang, sampai sepanjang Ki Imron Hamzah, sampai tulangan Ki Ali Masyuri, Gusali-Gusali niku. Niki saking Mbah Mutamakin. Asin nomor kali jenenge Said Abdurrahman Malih alias Yang Sambu. Yang Sambu. Yang Sambu niku sing makome teng Lasem, mengke insyaallah kita parani. Yang Sambu sing nulaken putra-putra kiai daerah Lasem termasuk Mbah Ki Baitowi. Nulaken Ki Pasuruan, Ki Hamid Pasuruan, nggih. Ki Abdurrahim Lekok, Kiai Zaini Lekok. Nggih Lekok niki saking niku Yang Sambu. Terus saken kiai ki darah Nganjuk nggih. Sampai dumugi mojo dhuwur niku. Terus rayine malih jenenge Said Abdul Jabbar. Abdul Jabbar niku julukane nggih Sumo Yudo. Sing riyen jenengan sampun kula nate kelojak teng jujukan Tuban. Niku nurunaken Kiai Abdussalam. Kadusanku pendiri tambak beras pertama. Abdussalam pendiri pertama sing julukane Mbah Soehah. Mbah Soehah gadah putra 10. Gadah putra 10. Sing sakniki keturunane niki anu nggih kita Sumerapi niku tiga. Sing sepindah Mbah Layinah niku digarwa kali Mbah Usman. Nggih saking ngrubukan sandinge Purwodadi sing badhe kita parani mengke. Makame Tenggedang niku. Sing makame dibangun Gus Dur wingine. Terus gak ada putra jenenge Nur Halimah. Nur Halimah niku digarwa kalih Mbah As'ari saking grubukan Demak. Gadah putra Mbah Hasyim As'ari. Nggih. Nulaken Ki Wahid, Ki Wahid nulaken Gus Dur. Lajeng Nur Halimah niku gadah adik jeneng Ki Fadil. Ki Fadil ku nurakan Mbah
iki gedang niki bahanah bahanah lurnaken ibune duha niki Bu Hasbiyah. Bu Hasbiyah ini kawane ki Nawawi. Terus ada adik malah jenenge Tolha. Tolha niku kawin kalih Musrifah. Musrifah niku pundi Watu Galuh. Watu Galuh. Nggih. Terus dia anak jenenge Duha. Duha iku dadi maratuane Mbah Bolong. Mbah Bolong Nur Hadi. Mbah Bolong. Terus mun sewu nomor kalih jenenge Mbah Fatimah. Mbah Fatimah ku digarwa Mbah Said saking Jogja. Kang Jogja. Lah Mbah Said ini keturunan saking Nur Khalifah Trenggalek. Nah niki gadah putra Mbah Hasbullah. Mbah Hasbullah gadah putra Mbah Wahab, kita sampun Semerep sampai tunggi Gus Hasib, Gus Rokib. Mbah Abdul Hamid gadah putra Yai Soleh barang niku. Terus Mbah Nur Khadijah garwane Mbah Bisri Denanyar. Terus Mbah Abdul Rahim gadah putra Pak Yaman niku, Pak Fatih, Pak Nasuh. Terus gadah adik malih namanya Fatimah. Digarwa Mbah Hasyim saking Kapas gadah putra Yai Fatah. Yai Fatah Hasyim. Nah. Saking iki. Terus malih jenenge Mbah Abdul Syakur. Mbah Abdul Syakur niku nggih garwa ping telu. Terus sing ragil niku yo gane kathah. Termasuk saniki sing ketoke Palut. Pak Lutfi niku. Pak Lutfi niku Joko Tingkir nggih sampe. Joko Tingkir ngene niku. Pak Lutfi, Pak Harun, Pak Ainan. Oh, konangan kabeh. Nah, lajeng setunggal malih niki jeneng arape dereng konangan. Sing nomor telu niki, mapat. Pertama utane Beno sinten Said Ali, Abdurrahman, Abdul Jabbar. Nik arape niki mboten konangan. Konangan jeneng Jawa jenenge Pangeran Jenu. Pangeran Jenu niku tengriko terkenali Koro Pelang. Niki manggene tengene wetane Kecamatan Jenu. Wetan enten pondoke Paye Husen terus wetane. Niku tengriko terkenali Koro Pelang. Koro Pelang niku sing mlangken Said Muhtar. Said Muhtar niku makome teng Banyuwarang niki ngoro niki. Saya mutaku nangken ke Khotib. Ke Khotib ini ku makamnya tengah niki dapur kejambun niki. Nangken ke Ali. Ke Ali nangken ke Umar. Ke Ali makamnya tengah niki waru niku. Tengah waru. Ke Umar. Ke Umar ku Kapas tapi makamnya teng Medina. Berkos itu teng Medina. Ke Umar nangken Kiai Idris. Kiyatis ku nurangkan Kiyah Hasyim kalih Kiyah Tohir. Kiyah Hasyim ku nurangkan Kiyah Fatah. Kiyah Tohir nurangkan Pak Yai Husni. Pak Yai Husni Bula nih bu. Pak Yai Husni Bula. Niki mengke saking sing kula critakaken niki insyaallah. Mengke sing kita parani nomor siji Sunan Pojok nggih Bluro. Asing nomor kali mengke Ki Ageng Tarub. Nomor tiga Lembu Peteng. Nomor sekawan Ki Ageng Selo. Nomor gangsal Ki Ageng Getas Pendowo. Nomor enam niki nek enten wekdal teng Sunan Prawoto. Sunan Prawoto niku Adi Aryo Penangsang. Lajeng kakange Syekh Jangkung niku sandingi mawon. Lajeng ngene Syekh Jangkung
terus Sunan Kudus, terus Teng Jeporo, Sultan Hadirin, Ratu Kalinyamat, Syekh Siti Jenar. Terus wangsul mengit tengene yang sambu teng Yai Baidowi, Yai Mangsur, lan sanes-sanese. Mengit terus tengene Tuban. Teng Tuban niku jengene Pangeran Jenu. Putane Pangeran Benowo, nggih, Pangeran Jenu. Bato saking niku mulai wonten kesempatan dateng Sunan Bonang, nek mboten kesempatan terus wangsul. Sejati ini antane Sunan Bonang niku nek ngetan awale ngidul-ngidul. Niku sandinge rengel niku enten nggih, pelapakah sandunge pakah. Niku enten Sunan Geseng. Nate pireng Pak Sunan Geseng. Niku biyen murite Sunan Kalijogo. Nalika pengen dadi murite diincepi wit pring ditinggal. Ojo ngalih-ngalih naku durung teko. Sampai kelalen Sunan Kalijogo tugase kathah. Bareng balik mun ditukuli pring sak dapur. Akhirnya pringe diobong. Nang pringe diobong wonge melu gosong. Tapi gak apa-apa. Terus akhirnya dadi Sunan diarani Sunan Geseng. Niku oleh etane Tuban, etane Tuban. Tengene pakah kapane nganan teng Bojonegoro sadurunge nganan niku sadurunge pertelon niku enten jenenge Sunan Geseng. Nah, para bapak niki mangke perjalanan nggih kita ziarah kubur. Lajeng ziarah kubur niate sing sae. Niate sing sae, tata kramane sing sae. Ziarah kubur niku asal saking hadis Nabi kuntu nahaitukum an ziyaratil kubur fazuruha. Kuntu nahaitukum an ziyaratil kubur fazuruha fa innaha tudzakkirukumul maut. Cara jawane aku tau nglarang sira kabeh ziarah kubur. Apa ziarah kubur kok dilarang? Ziarah kubur dilarangku sebabe sahabat dereng pikatuk bimbingan carane ziarah kubur. Mergi nek dereng pikantuk bimbingan cara ziarah kubur mengke khawatir keliru. Nek jaluk mengke kek jaluk kuburan. Mulane tiap-tiap wali kan enten peringatan. Peringatan. Jangan minta kepada mbah wali sopo. Tapi mintalah kepada Allah. Itu salah satu dari bimbingan. Sebab kapan njaluk nenggone sing duwe kuburan. Niki nopo kenek njaluk utan. Yai Sotik benate dawuh. Menawi kula pengen niku nek ning kuburan sing ketok mung patokan. Sing ketok mung patokan. Ora ketok arwahe. Ora ketok roe. Niku nek njaluk boten kenek teng arwahe niku. Jaluke tengene Gusti Allah. Ning menawi ketok arwahe, ketok arwahe. Niku njaluk tulung teng arwahe niku kenging. Mbah kula sampean dongaaken ning nggone Gusti Allah ngeten-ngeten lho. Ku pareng menawi mun weruh arwahe. Nek roh patok-tok mboten. Dadi kula pengen dongaaken suwunaken dhateng Gusti Allah tegese tawasul. Iki dawuh Sotik niku ngoten. Nah, para bapak nggih. Terus niku krana durung oleh bimbingan ziarah kubur sahabat niku dilarang ziarah kubur. Terus kanjeng Nabi dawuh fazuruha.
Cara Jawa ini saiki ziarau. Biyen tak larang, saiki ziarau. Alasannya apa? Alasannya fa'indaha tudzakirukumul maut. Kono ziarah kuburku bisa ngiling no seliramu, ngiling no maring kematian. Ngiling no maring kematian. Akhir terus pun di eling mati ini ku sunah, mereka diperintahkannya Nabi. Diperintah aksiru min dikril maut. Ngakehno eling kematian, eling kematian. Di krono dadiano eling mati, wong ku eling mati, suwai. Sampai kanya Nabi disuruh perso kali Siti Aisyah. Ya Rasulullah, napa enten tiyang boten mati sahid. Tapi binjing dikempalakan kali syuhada. Tiang-tiang sing mati sahid. Dijawab kanjeng Nabi ono. Orang mati sahid tapi besok kumpulane wong syuhada. Wong sing padha mati sahid. Sinten ya Rasulullah? Yaiku wong sing sedina sewengi eling pati ping 20. Nggih. Sedina sewengi eling pati ping 20. Nek wong sedina sewengi eling pati ping 20 niku nek per jam berarti ya 20 jam. Turune mung 4 jam. Nggih. Turune 4 jam meleke 20 jam. Setiap jam eling mati. Mengkune eling mati, mesti wedi tinggal kewajiban, mesti wedi melanggar larangan. Nerajang haram mesti gak wani, ninggal wajib mesti gak wani. Iki nek mung eling mati. Mulane sunah memperbanyak eling kematian. Ditangeteng kitab Kifayatul Adqiyah. Wong iku mbuh wiridan, mbuh sembahyang, nek gak eling mati, sembahyang wiridane gak sedep. Sembahyange gak sedep. Wiridane gak sedep, gak iso mandes ning jerone ati. Tegese terus pundi gak bisa menyentuh ning ngone ati. Tapi nek sembahyang utawa wiridan kok eling mati, mandes. Mesti nyenggol ninggune ati membekas kaya dene digambarno kaya dene nutuk watu ngangge wadung. Ati ku nek kadung ngatos kaya watu. Kok dikepruk nganggo bata, ya batane sing hancur. Apane dikepruk nganggo gudir. Tambah gak nglabeti belas. Dikepruk nganggo wadung, nganggo petel, nganggo wadung ini kalau kepruk, nah ini bisa pecah waktu ini. Semantan itu hati kula samin kabeh wiridan, kok eling Gusti Allah, mesti nangis. Mesti nangis, mata si menurut jenengi ngelabetin yang hati. Ifilana ya Allah. Fa inna maghfirataka awsa'u min dunubina. Ya Allah, kula pengen ngapura Gusti mergo pengapur pengen luwih jembar katimbang dosa kula. Irhamna ya Allah, fa inna rahmataka arjalana min jami amalina. Kula pengen welasi Gusti kranten kawelasan panjenengan lebih bisa saya harapkan daripada semua amal-amal saya. Ku kalih nangis, eling mati, mak seret ngeten. Eling mati. Insyaallah. Saban dikir la ilaha illallah al-maujud fi kulli zaman. La ilaha illallah al-ma'bud fi kulli makan. La ilaha illallah al-madhkur bi kulli lisan.
La ilaha illallah al-ma'ruf bil ihsan. Ngeten. La ilaha illallah al-aman al-aman min zawalil iman. Nah, wes eling ilangi iman, eling iman ya Allah. Minas eling pati, minta koyo apa berarti wong mati kok imane dicabut min zawalil iman. La ilaha illallah al-aman al-aman min fitnati syaitan. La ilaha illallah kul yaumin wa fi syan. Nanti ambe eling pati, ambe eling pati ngoten ibadah niku masyaallah. Dene wektu ziarah ngoten niku kula sampean kabeh ambe maca tahlil ya Allah. Kaya ngene nikmate wong sing diparani wong akeh. Kula maca-maca teng ngene kitab Waliullah dawuh ziarah ngene wali-wali ku sing diziarahi sipate sing diziarahi arwahe. Ora ziarah ning jasate. Nek jasate wali kuwi sajur, sajur. Dawe niku ngoten wali-wali ku jasate wis sajur sing diziarahi ku arwahe, sing diziarahi ku sipate. Sipate wali syariat torikot hakikoe wali sifat kuat imane wali sing luman bermasyarakate iki koyok Said Qasim Sunan Derajat niku ajarane ya napa enten 10 niku kapan-kapan nggih payungono wong sing kodanan, payungono wong sing kepanasan, ingonono wong sing keluwen, klambenono wong sing kepudan, panganono wong sing keluwen, umbenono wong sing ketelak, tuduhno wong sing kesasar, tuntunan wong kang wuto, gendengen wong kang lumpuh. Nggih ngoten iku ilmune para wali. Dadi wong iku sing apik ora kok kepentingan awake dhewe. Mikirno ning ngene umat, mikirno masyarakat. Nek ana wong wuto tuntunan, nek ana wong kodanan payung ana. Nek ana wong keputan klambin ana. Nek ana wong ketelak umben ana. Nek ana wong luwe pangan ana. Nah ngene iki. Nggih sipat-sipate wali. Dadi sing kita ziarah iku niku kalih arwahe wali. Nek jasate wong ora weruh, jasate wis gak jasad. Nggih. Jasate wis kaya kaya kayu watu ngoten niku jasate. Arwahe. Nah, kula nate nyuwun pisah dhateng rumah Yai Jalil. Yai Maulana Esak niku makome kathah. Teng Tuban, teng atas angin niku enten makome Maulana Esak. Wonten Gisik Tuban, sandinge Samarkandi niku enten Maulana Esak. Tengene Mantren Paciran pinggir laut niku enten makome Maulana Esak. Tengene Gresik sanding Maulana Maghribi. Sanding Malik Ibrahim niku nggih enten Maulana Esak. Lajeng tengene Troloyo niku nggih enten Maulana Esak. Dawi Gus Dur pelosok gerang niku jerene yo Maulana Esak. Lah makom kathah wonten niku nek kita ziarah teng salah setunggale dos pundi yai. Yai Jalil dawuh roh iku tanpa batas. Ngeten to. Roh iku manggone tanpa batas ya Jamal. Iki kula mun paham.
Tanpa batas ku tegese nopo. Tegese roh niku sakdurunge trompetan yang pertama, malaikat Israfil niku tasih berkeliaran para bapak. Roh niku tasih berkeliaran. Malah diterangkan tengene An-Nawadir niku tiap malam Jumat roh niku mulih teng omahe. Melane wong biyen niku kapane dina Kamis niku kok resik-resik kiwa tengene omah. Kiwa tengene omah kon nyaponi sing resik. Omahe kon ngapone sing resik, jedinge kon ngebeki. Wong biyen ora pati ngerti akidah. Napa to, Mbah? Kok resik-resik jedinge? Mbok menawa kumbokmu teko. Mbok menawa mbahmu teko. Ngoten lho. Niki pancen tiap Jumat niku mulih ndeloki kondisi situasi rumah. Nek ndelok kondisi situasi rumah kok wong omah padha maca tahlil, padha maca Quran, padha salat jamaah, padha maca Yasin. Jenazah niku bunga. Mbah kula mbah sampeyan niku bunga. Tapi kapane sambang ning omah? Lah kok sing omah lentrik. Wis ora yasinan, gak jamaah, gak tahlilan. Ning ngarepe TV. Nangis. Awakku nangis. Nah, niki soalnya manggone teng alam barzah. Alam barzah. Alam barzah niku para bapak niki masjid niku nginten alam barzah enten. Enten alam malakute, enten alam mulkine, alam syahadah, enten alam barzah. Nggih. Alam barzah niku nggone roh niku alam barzah. Niku kapane dizarai bener serajan Sunan Bonang niku makame enten telu termasuk teng Tuban kalih tengene Lasem. Saman zare teng Tuban niku roe nggih teko ning Tuban. Jenenge didayoi rak yo mara to. Wong di omah didayoi nggih. Mane esak niku hakikate teng pundi roe duka, duka. Makame kataku ben petilasan-petilasan. Sing gresik sampean dugeni teng ngriku ziarah. Nggih teng ngriku Maulana Ishak, nggih teng ngriku. Nggih. Wong bebas tanpa batas. Nggih. Rawuh teng ngriku malih Troloyo sampean ziarah. Nggih rawuh malih teng Troloyo ngriku wong tanpa batas. Para bapak, kaya kula sampean kabeh awake niki nek teng masjid tambak beras, omah sampean kosong. Kosong jasad sampean. Tapi nek sampean teng omah, masjid ngriki kosong saking jasad sampean. Tapi sukmo sampean teng pundi-pundi saged. Teng pundi-pundi saged. Nggih teng ngriki sukmo sampean teng ngriku mengke sukmo sampean mulang-alik saged mawon. Lah roh niku nggih ngoten roh niku. Lah dawuh Kanjeng Nabi suwene ulama ku sebagian saka ulama iku nek nyawang wong sing disawang iku ketularan barokah ulama. Barokah kebahagiaan ulama niku nular ning ngene wong sing disawang. Nggih. Pramila menawi kula jenengan kok ziarah teng ngene ulama. Mbuh iku isih gesang apa iku sampun meninggal niku sami mawon. Sami mawon. Niku nek jenengan sampe disawang kali Sunan Ampel sing sampean ziarahi. Disawang kalian Sunan Derajat sing saman ziarahi.
di sawang kali Sunan Bonang sing diziarahi. Baru kai ulama-ulama niku terus nular nengone sing disawang. Insya Allah kula jenengan tahlilan tengene makam niku. Kanjeng Sunan rawuh nyawang kula sampean kabeh oleh barokah. Barokah. Barokah niku nular, nular. Sing disawang. Lan Imam Suhrawardi biyen niku ngoten kapan teng masjid niku ulama disawangi, nek ganti nyawang, ganti maneh, ganti. Ditakoni sampean kok ngoten to, Syekh? Iya, mergo kaya Nabi dawuh sewenehi ulama iku nek nyawang wong barokah kebahagiaane ulama ku nular ning ngene sing disawang. Ngoten ulah. Lah niki paedahe para bapak. Niki nek mboten ngantel sampean jajal saman di anak 6 lanang-lanang kabeh sing telu ku jajal nggih niki saman jak sering dengene ulama sering dijak dengene makom-makom teng sarian-sarian kali sing telu aja dijak ning ulama aja ning sarian saman jak nengene pemandian mawon ten pemandian tempat rekreasi pemandian besok ning gede saman delok rak mesti pitu. Mesti beda. Niki kanten barokah napa? Barokah penyawangi ulama niku wau. Nah niki paedahe ziarah kubur ta kriki. Nah, di samping niku tawasul. Nggih. Kanjeng Nabi dawuh tawasalu bi wa bi ahli baiti. Fa innahu la yuraddu mutawasilum bina. Tawasulo kowe kabeh, tawasul gawiyo lantaran. Jaluk Gusti Allah gawiyo lantaran tawasulo bi kelawan ingsun wa bi ahli baiti lan kelawan ahli dalem ingsun. Ahli dalem kan Nabi ki keturunane Kanjeng Nabi niki. Min duriyate rasul sing jenenge dzawul wafa wasofa alusofa wal wafa niki ahli baite kanjeng Nabi. Ahli sofa ku wong sing ahli bersih-bersih atine wal wafa lan ahli memenuhi janjine. Memenuhi janjine ning Gusti Allah. Janji ku lo bien ya apalah aku nu apa iku jenenge bukankah saya ini Tuhanmu nggih bala sahidna bala sahidna. Apakah saya ini bukan Tuhanmu? Bala, inggi, sahidna. Ini ku jenengi perjanjian. Perjanjian. Alusofa wal wafa. Ini ku ahli bete kanjeng Nabi. Jadi ini tawasul nganggu kanjeng Nabi, nganggu ahli bete kanjeng Nabi. Sinten alusofa wal wafa. Ini ku nge wali-wali ini ku. Sunan Ampel, Sunan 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 itu jenenge wali-wali ahli sofa wal wafa. Lalu Abdul Qadir Jailani nate dawuh idza sa'atumullaha fas'aluhu bi idza sa'atumullaha kapane kowe kabeh njaluk ning Gusti Allah fas'aluhu bi njaluk Gusti Allah lantaran ingsun. Kenapa Abdul Qadir Jailani kok kendel nganggo lantaran ingsun? Mergo Kanjeng Nabi dawuh, dawe tawassalu bi wa bi ahli baiti. Ahli baiti. Fa innahu la yuraddu mutawassilum bina. Mergo wong ora bakal ditolak sing gelem tawasul kawan kita. Kita iku Kanjeng Nabi ambek ahli bait. Lah, Syekh Abdul Qadir Jailani termasuk ahli baite Kanjeng
Kanjeng Nabi. Lan iso Abdul Qadir dawe tawas ida sa'atumullaha fas'aluhu bi. Aja diarani sombong, aja diarani sombong. Temenan, temenan. Soale Abdul Qadir jane termasuk ahli baiti Kanjeng Nabi. Dan itu para bapak nggih paitah-paitah ziarah kubur. Mengge tata krapane sadurunge kita lungguh maca dhisik salamullah ya sadat nika bareng-bareng. Nyepalut supaya usaha mutu kopi sing kathah iku salamullah ya sadat niku. Iki enek ketulisan balut sing gedhe-gedhe tulisane. Ingat di fotokopi. Sallallahu ya sadat. Niate sing sae, niate ziarah. Para bapak wali-wali niku nggih ulama, ulama. Kanjeng Nabi dawuh innallaha khalaqa tahtal arsy madinatan. Maktubun ala abu abiha manzarul ulama faka'ana manzarul ambiya. Sesungguhnya Allah menciptakan Madinah. Madinah itu kota. Allah menciptakan kota di bawah aras. Nengi sore aras gusaku nggawe kota. Kota min nur dari cahaya. Maktubun ala abu abiha manzarul ulama fakana manzarul abiya. Sing sapa wong ziarah ulama nggih persasat padha karo ziarah para nabi. Ku tulisane ngoten tulisane. Manzar ulama fakana manzarul abiya. Lah ulama sing dizare padha ambek ziarah nabi niku baik ulama ingkang sampun sedo utawi ulama ingkang tasih gesang. Ulama sing bener-bener ulama warasatul anbiya, ulama ulakhirah, ulama sing dadekno ilmune kanggo sarana pendekatan diri kepada Allah. Tapi kalau ulama yang menjadikan ilmunya sebagai sarana untuk mengumpulkan harta-harta dunia, kepentingan-kepentingan nafsu, niku jeneng ulama udunya. Ulama udunya utai ulama su. Ulama su, ulama sing elek. Ulama dunya. Wong sing gampang kena pengaruh kali dunya. Kepengaruh kali dunya. Sanes niku sendidawu nabi. Itabi'ul ulama fa'innahum surujud dunya wa masobihul akhirah. Manuto ningune ulama, mergo ulama iku dadi lampune dunya, dadi lampune akhirat. Niku ulama sinten, bukan sembarang ulama, bukan. Tapi ulama ul akhirah, ulama billah. Ulama billah, ulama ul akhirah, alladzina yaj'aluna ulumahum dari atan litaqarrubi ilallah. Jiku wong sing gawe ilmune digawe sebagai sarana untuk pendekatan diri kepada Allah. Iku sing kudu diikuti. Nek ulama dunia sama ngikuti katut pisan, katut pisan. Hati-hati ning akhir zaman kanya Nabi dawuh mengeta akhir zaman iku elek-elek e umat iku ulama e. Sirarul ummah ulama uhum elek-elek umatku malah ulama'e. Berkuh dari ulama itu akan timbul fitnah. Dan fitnah itu kembali kepada dirinya. Ini sing hati-hati tengah akhir zaman. Hati-hati. Orang sembarang. Lu ke ulama kok ngono aku tak melu iku. Wajo. Delok apa ulama akhirat, apa ulama dun. Tenane gampang kok tenane. Kapan ulama ku ilmune kok digunakan pendekatan diri kepada Allah. Kan didelok amaliyae saben hari kan ketok.
Iku ulama ulafiro. Nek ulama kok saben hari nggih pekerjaane napa tujuane kangge ngumpulno harta dunia, kepentingan-kepentingan nafsu, kepentingan pribadi. Ini ulama udunya. Niki dawuh Kanjeng Nabi sing hati-hati, sing hati-hati. Ittabi ulama fa innahum surujud dunya wa masabiqul akhirah. Yaiku ulama-ulama akhirat. Mula Bapak niki tambahan-tambahan faedahipun. Yang ngerti ini kini kadu ngomong lali jadi dilu sampai jam 11. Kadu ngomong terus lali. Kata koma di sana ini bujunya, ini apa ini? Jadi leren-leren, enggak leren-leren. Yang ngerti mawon, mungkin-mungkin mengge. Sabtu pagi, ben usahakan ngempat teng masjid mriki jam 6. Jam 6 ke jam itu sampun berangkat. Ingkang rumangsa mboten gadah kendaraan sing perlu daftar teng panitia, monggo sampean daftar. Ken matusaken kendaraan. Lan jenengan sampun kagung kendaraan piyambak sampean daftar aku daftar tapi nggowo kendaraan dhewe. Ngoten dadi penak mengke ngature penak. Niki perjalanan jauh, mungkin-mungkin dipun paringi wilujeng nggih. Kali diusahakan kira mobil ya kira-kira mobil sing sing anyar-anyar ngono lho. Nah, aja mobil T120 barang tengene. L300 sing sing apik-apik ngene. Soalnya kapan macet siji berarti macet kabeh nggih, macet kabeh. Diusahakan mobil sing tasik sip. Mekaten para bapak lan para ibu, mungkin-mungkin nggih, walaupun dengan suara yang serak-serak sing setengah muni setengah mboten, mungkin-mungkin diparingi manfaat dening Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wa dina lahusna bi hurmatihim. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wa dina lahusna bi khurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim bi tani rabbi fa'na bi barakatihim wa dina lahusna bi khurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afati minal fitani rabbi fa'na bi barakatihim wa dina lahusna bi khurmatihim wa amitna nabi tariqatihim wa mu'afati minal fitani. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudiuka ma'allamtanihi fardudhu ilayya inda hajati ilayhi wa la tansanihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudiuka ma 'allamtanihi fardudhu ilayya inda hajati ilayhi wa la tansanihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudiuka ma 'allamtanihi
fardudhu ilayya inda hajati ilaihi wa la tansanihi ya rabbal alamin. Al-Fatiha. Terus kundur mawon ingkang daftar monggo sampean daftar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.